Kayak du wong antariksa. Ora. Omahmu ngendi? Rumah. Omahku padha kae ya. Oh, ora sedulur. Kancaku kuwi. Wah, wis padha pedhot. Kae, Mbok. Iya. Kae mbokmu. Kae sak planet karo aku ne. Biyen. Iya. Nek kae mbokmu berarti kowe anakku. Lah aku anak. Kae bojoku. Bojomu. Kok aku ora rumangsa padha kowe. Nggih. Iya. Padha kentire. Ketake rumah kowe padane karo Jonet kok ketok. Padha karo iki ora beda. Untune ape aku ya. Ora. Rak, iki gingsul padake. Gingsul kok kabeh. Gingsul siji. Ora apa-apa. Gingsul berjemaah. Oh, gingsul sampe jemaah. Kowe iki luwih apik berjamaah ngono. Heeh. Kowe iki nek janggut Muradawa ya mrongos. Masa? Iya ming ketutupan janggut ngene jane kowe mrongos. Ora ya. Kowe utumu loro kaya kelinci kok. Oh iya ya untuk kelinci iki larang lho iki nek ndandakke. Iya. Ngono ya. Men kari nontone kok. Lah men kari nonton komentar. Komeng paitan kuota. Iya. Ya aja ngono ya kuwi. Iki sak-sak nunut ning gone wifi-ne sapa ngono iki. Niku le internet nang ngarep Indomaret kok lho. Monggo Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya, monggo katuran tindak medun. Ayo Mbak Elisa. Kasih tepuk tangan dong buat Mbak Elisa. Fane akeh banget ini. Fane Mbak Elisa iki ning ndi ana ya. Monggo Mbak Elisa, iya. Biyen mbokne nyidam genter. Oh, ayo dawa banget ki apa? Apa genter apa? Genter itu tukang iki. Lah mangkat saiki genter. Getter vibration kuwi beda meneh. Ora udu wong kene. Udu wong antariksa. Ora. Genter. Omahmu ngendi? Rumah. Omahku padha kae ya. Oh, ora sedulur. Kancaku kuwi ne. Wah, wis padha pedhot. Kae, Mbok. Iya. Kae mbokmu. Kae sak planet karo aku ne. Biyen. Iya. Nek kae mbokmu berarti kowe anakku. Lah aku anak. Kae bojoku. Bojomu. Kok aku ora rumangsa padha kowe. Nggih. Iya. Padha kentire. Ketake rumah kowe padane karo Jonet kok ketok. Padha karo iki ora beda. Untune ape aku ya. Ora. Rak, iki gingsul padake. Gingsul kok kabeh. Gingsul siji. Ora apa-apa. Gingsul berjemaah. Oh, gingsul sampe jemaah. Kowe iki luwih apik berjamaah ngono. Heeh. Kowe iki nek janggut Muradawa ya mrongos. Masa? Iya ming ketutupan janggut ngene jane kowe mrongos. Ora ya. Kowe utumu loro kaya kelinci kok. Oh iya ya untuk kelinci iki larang lho iki nek ndandakke ne. Oh dandake. Iya. Bisa ganti. Iki asli nek iki ne. Oh, iki ya asli. Ya kono brakot-brakot. Kuwi luwih larang. Yes. Asline pundi ta? Mang takoni dhewe, kula nek Takon-takon. takoni dhewe. Hah? Heeh, saka alam kedua. Oh. Dong ra. Wes lek ngombe campur geliga ngono. Ngombe campur geliga. Ben anget lek kono. Takonono dhewe Mas. Oh. Aslinya dari mana, Mbak? Seke lambelu. Ya. Lambemu. Ya lambemu. Lambelu. Lambelu. Eh. Lambelu ki bahasa anus kelurahan cangkemmu. Kelurahan Cangkemmu, daerah kuwi ya. Oh, daerah. Lambelu ya. Daerah Sulawesi Tengah. Ora sebabus kok daerah endi? Desane jenenge Lambelu. Lambelu. Kotane Lambelu. Lambelu daerah Kabupaten Morowali. Oh, kecamatannya? Morowali kuwi dari Morowali. dusun. Oh, Makane dolane le adoh sithik to. Dolan mung mentok ning kene lho. dolan sing adoh, dolan mentokan mau udan. Mau udan? Kuwi lho mau udan. Oh berarti tidak hujan, tidak mau hujan. Oh, hujan. aslinya bukan sini dah. Oh, masih keturunan. Iya. Oh, ini kok seneng Jawa ya. Where do you come from? Hah? Where do you come from? Weh, kowe iso basa Inggris? Bahasa Inggris bareng. Iki S3 lho. Kowe S piro? Aku ki pidato nek Pak Bupati mau rak basa Jawa. Basa Jawa. Basa Inggris pidato. Coba Welok pidato. dene. Jajak oke. Ladies and gentlemen. Ladies Wedok lho wedok. Cangkem. Dudu ladies. Ladies ki. Wedok lho Ladies. Ayo putri sing ra tau adus kaya wae iki ladies. Ladies. Kuwi le pidato ki mung ngumumke kowe para tukang-tukang do gawe sapi teng dadi
Oh, ladies and gentlemen. Ya, aku neng kene. If I say assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, you have to answer waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, kita emang sukono suwe-suwe. Patine dagelan iki kan. Musuh wetan ngono kuwi. Iya, wis apa-apa, penting lunas. Wes kok, Bet? Urung. Sesuk tak nggo nyaur materi. Terus neng. Terus. If your friend is dead, If your friend. you may say inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis campur Arab barang. Inggris And karo if Arab. Mr. Wisben is dead, you may say alhamdulillahirabbil Koncone mati alhamdulillah ning kene gawat lho. Yen gareng melu yo saiki ra melu lho. Medeni kowe. Mbak Elisa. Oke, Mbak Elisa. Wonten pamundutan napa? Wonten kathah menika Wah, pamundutan. Nggih. Wonten gubuk asmara. Wah, gubuk asmara. Asmara. Ora sanes-sanesipun menika akeh banget nek tak waca. Tak dituruti kon tuku kasete wae. Heeh. Sampeyan arep nembang apa? Nderek napa? Gubuk asmara? Hah? Napa Apa sesideman? nak? Eh? Kowe Apa? njaluk lagu. Hah? Sesideman mon nggih, Pak. Ya sesideman. Modiar. Garurake. Kek bojomu diurusi sike, Mas. Mas Gatot ana kabel mlicet ora, Mas? Kanggo apa? Kanggo nyetrum kae. Suarane San. Patine pelawak nek ngono kuwi. Ngerti? Kowe karo udan. Iya. Kowe gelem ora sawat sepatu lho. Tak kuwu ngawur. Aja. Tak andek. Mas, Mas. Kowe. Ya. Ya monggo, Mbak. Sik ya sabar ya, Nak ya. I love you so. Wiwitane anderek sang peki soto engko sotone sesuk-esuk iya Mas Heru. Didusi lumayan lho, Mas, didusi. Paitan sampur sik. Sampur 250. Kowe tunggu nang kono wae ya. Sindok gaweane ngedusi wong edan ya iki. Karo Mas Hari Darmo. Ayo. pria bagus kang ngolah budaya Neno. sowan menyang kutha gedhe Ya ora member Mas Wisben. Nek ana piyai kaya ngono kae. Saiki Ibu, Mas Yazid ki le nambahke piyai ngono kae piro wae. Lah nggih wong beliau ki seperti yang dikatakan saya tidak manipulatif ning edukasi dan pelayanan kepada masyarakat. Oh akeh warga sing nuwun sewu. Nggih. Owah pikire karo Mas Yazid digula wentah, Nah. dilebokke ning pakem terus saiki metu waras. Nah, Sajake kae sing durung- angel banget kae. Pun parah. sekolah Bali ya Kok pun tetep. stadium papat. Paling ge ming dicor semen niku. Cor semen piye menungso dicor semen. Anjuk jejeg ngeten niku. Dadi kersa. Reco. Bendera waska ngungrom selendang kuning iki ngapa Iya ya. kang saking bukir swara kurang pramana ning wasis anggung rom marang bendara
Tresya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luwe becik patenono timbang kepisahan selesnya rewangi samutono marang kula warga garwalan praputra yo tak tertunda liwat ginjanging alismu kuwasa nglandang rasane atiku nadyan wasning ser yaswaku aku isih mampu lateni salahku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwung anjripo jiwa ragaku kurang kehormatan mampro rukun ngarep tinjo urip ana kuna gedhe kowe tukake isine kowe apa wae nadyan sesideman Mas, blakuka, buta. Yeah.
Sleman ya adem banget mulane Ibu Wakil Bupati kuwi ngagem kaos kaki gitu. Wis ora. Bawane ya pancen adem kok. Ora kaos kaki, nganggo tet kanggo kathok dawa. Ya ora adem tenan kok Sleman. 19 derajat ya. Yo mengkeret kae ming sak mlinjo ya. Apane? Pak Tres iki lho. Wis tuwa nggih Pak nggih. Ya nek kok sak mlinjo. Ya ning sakbare ngendikane Bu Wakil Bupati aku kok kaya tap-tapan ya. Dos pundi? Pripun to? Asline nek ana petani ning nggon aku, nyuwun Pak Dalang nika nggen kula dirubung tikus. Wah, cilaka. Oh, sakniki niku ngangge teknologi. Teknologi napa? Usir tikus ki sakniki cukup ngangge HP. Kok iso? Oh, nganu infrared. Apa ana aplikasine? Weh, sinyale kok sah, pokoke sing penting nganggo HP. Iso apa? Iso. Tenane. Ana tikus liwat bandem HP. Ayo. Oh, ngono aku nganggo remote, bandem remote. Wah, ngendikane Bu. Nggih. Sing jagong. Bapak sedaru, Pak. Bulengganan kaset, Pak. Apa? Nek ruwake wayang jenengan ming modal kaset. Ora sok sore bengi nanggap Masena ning jebul kaset. Kok ngirit to, Pak? Oh, saking fanatike karo Pak Masena iki njur ning dinding masane iki kaset. Masena niku inggil drat nomor 1, nomor 2 niku ana meneh dalang. Misalnya Sehono murah Pak Sehono. Nugroho sae Pak. Wayange saking godhong kluwih. Sehono Nugroho ki sapa ora? Kanca kula imo giri niku. Lara gula e. Nggih. Ayo karo diselingi Mas. Nggih, monggo ya gayeng. Nggih, yo. Sinten Mbak Cange ingkang? Mbak Orisa, ya Mbak iki akeh sing nyuwun pepeling. Yo. Weh, monggo Mbak Risa. Monggo Mbak Orisa. Sik subscribe wis akeh. Jumeneng. Nggih. Weh. Oh, urut saking mriki mengke Mbak Cange. Ngaten-ngaten yo mengke sik mburi dhewe nika sing terakhir. Kowe terakhir yuk. Kok bongkar-bongkar panggung. Nembang kok bongkar-bongkar panggung. Ora ana wektune entek. Ora ngono. Ya ora kabeh pokoke dipilih. Nggih. Dipun kabare Dik. Sekendalu Dik. Enak Dik sak anakku e. Lah iya, ora waduh banget karo kono ya. Sak anakku biyen anakku ya semene iki pinter pisan. Wo. Pinter napa? Weh SMK nemokke alat tembus tembok. Wah elok tenan. Anak sampean? Nggih, SMA kelas loro STM niku lho. Tembok iso ndelok kono. Wah, ampuh tenan. Oh, juara kok. Jenenge alate apa kuwi? Jendela. Bentuk petukangan. Jendela iki kan biyen pancen dienggo ventilasi ora kok. Oh, dudu alat. Dudu sing anakku pekok. Iya. Nggih. Badhe Ana nenten sing nyuwan ngene. Nyuwun pepeling. Yo diaturake. Nah iki pas iki isih salah suasanane sawalan wingi poso pepeling isih pas. Monggo. Dibawani Mbak Orisa. Nggih. Nano ngaten nika nggih nadane. Dinding Mas Dik, Mas Santoso. Bisa apa kowe, Ben? Ora, mengakon Mas Santoso tok. Jenengan saged to, jenengan riyen. Sapa kondo? Kowe ra yo SMKI ta, Ben? SMKI ditokke. Oh. Mergo ming delikan lho aku. Oh, soalé Delikan karo delikan kok ditokke. Kowe sing sekolah ki nek nganti nyolong apa ngopo kuwi ditokke. Makane aku ora trimo. Delikan kok nganti ditokke saka sekolah. Delikan aku. Apa? Delikan ning gone roke gurune ku lho, delik. Lha delik nang ngisore roke gurune. Nang busin nang ngisore busin. Busin sepuh ayo. Wis sepuh. Monggo. Rukun Islam Neno kang lima puniki syaratmu ming aja batin lho Sa. nggih Pak. Kowe soalé meteng enom to, wetenge cekeli aja nyawang jonet, engko ndak anakmu untune dawa-dawa. Luwih dawa Mbak Tange. Amit ra apa-apa, arep ki elek ning bojone telu. Wah jonet niku. Arep rupane elek nyun Mas Jonet. Bojone telu. Elok. Ning nggih telu niku elek-elek kabeh. Mboten resik kalap. Wong rupane elek. Wis pokoke sak entuke, Pak. Ya. Aja batin aku pokoke. Neno mereng para
Nanone nano rukane slampo niku nane nano. nah kene ya iso sahadate saora-orane ngenge dhisik engko cakepane keri Nane no. Enggak catetan kok niki kok. mbok jenengan genti Coba, Bet. Pak Tambah 75. Oh hitung banget ta kowe. Lah aku hitung berulu ya diitung wingi semen sasak ya mundak 2000 saiki. Sahadat. Alah. Sahadate kang angka siji hi hi hi. wah ya apik ya marahi tikus do lunga ya iki medeni tikus Ora sah nesu. Oh. Ane aku kang angka loro salat dene kangka telu. Sik, saiki genti Mas Junet. Ramadan nindake poso. Ayo. Ramadan nindake poso. Ah, ngono kuwi lho sekali-sekali. Bintang tamu iso ngono kuwi. Alah dene cangkeme kok piano. Oh. Weh lah wong Sik tak piyayi-piyayi rek niki. Nyun sewu Bapak, nyun sewu Mbak Cange. Nggih, mriku. Bapak Ibu, Mas Junet nika nyun sewu anggenipun merongos nika untunipun palsu. Palsu iki. Nggih supaya ketok merongos ngaten lho. Oh, sing asli? Luwih dawa. Kaya kampake lho. Wong 17-an juara siji kok. Mergane Awake rung tekan untune nyangkut pita. lomba lari. Nggih. Yo. apa tiakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampun Ben bojomu dikusir sik, Ben. Agi nyambut gawe kana ning mburi madang-madang kana. Bojo kula nyusul bululu. Kentir pun matang dina niki. Wis ben ra apa-apa wong ya. Dienggo hiburan kok ya. Ya, monggo. Ayo Mas. Arka kon ngendang kuwi. Ya, mengko ndak di piyai sepuh anu sing sepuh wis ngirimi layang aku nderek belajar. Iya. Ayo ya kudu ana generasi penerus. Nggih, kabeh iki wong kabeh sesuk nek sing sepuh-sepuh kudu sing ana generasi baru. Paling mboten nek Mas Heru blangken tak kanggo niku ana sing ganteni. Ngarang. Soale Mas Heru pun laris sakniki melu ekstra pagong, so melu Nggih. metu. Jatilan Kejaba saka kuwi ya wong sing jeneng tibaning pesti jodoh lara mati iki ora ngerti. Lho pripun to? Dadi kudu regenerasi sithik. Medeni-medeni. Ah tikus e wedi apa meneh wong. Ya, mangga. Ya, alon-alon. Ya le, ajar. Sik. siapa Ya. Durung Yo. siap. Ya alon-alon karang bocah. Nggih. Mene ya seneng aku nek ana cah ngono kuwi. Nggih, leres nggih. Ya nyambung budaya iki nyambung seni. Heeh. Yo mangga. Ayo di Arka.
sembah nuwun. Iya. Bintang tamune tambah ben ngarep loro. Mbak Surip karo sing ngagem jaket kulit kuwi sapa kek? Ora jaket kulit kan dilabur awake. Elok tenan Wah, ya. Jan. Penggembira ya Mas Junet. Ora ngoten nggih nggih. Riki niki ora ming musim adem ning musim wong edan. Kula kandhani to. Rumangsa kula kok pendak-pendak sowan mriki kok mesti ana lho. Sing taun wingi sampean mboten ngerti. Pripun? Ana wong nyumbang lagu. Nggih. Munggah wong resik nika kula ya tak tampani to. Nggih Pak, monggo Pak. Kula tak nembang piyambak, malah nembange Taman Mini. Aku waduh edan wong iki aku. Nggih ketoke ngoten. Niku ketoke kurang sajen. Kok mboten kurang Gen wit sajen. empring niki enten sik nunggu. Oh. Sing endi? Niki wit dapuran pring niki. Oh, Entuk sik. Bapak nyambut gawe. Padahal Ben, aku mau karo Pak Kapolsek Moyudan. Pak Kapolsek. Iki mau wis dipesen. Mas Wisber mangke nek mangke minggah panggung niki wonten pesenan. Niki wonten wong edan loro niki ucul dereng wangsul. Nggih, Mbak Cangik. Enten wong edan loro. Zozo, aku tanggung jawab wis beres engko. Gegek meteng net. Wo kokean es teh kowe le ngono kuwi. Gegek ngombe nggone bululuk kleru karbit apa ya mau. Atau besi ana karbite bareng. Nggih. Sing loro wau pripun? Mau ora dipesen kali Pak Kapolsek Moyudan mangke Wonten wong edan loro, wong edan loro ki ucul rung bali. Pok ciri-cirine lanang loro. Ngangger siji ngangger ditakoni ki le jawab ming durung. Jenengmu sapa? Durung. Omahe ngendi? Durung. Sing siji ngangger takoni le jawab ming wis. Jenengmu sapa? Wis. Omahmu ngendi? Wis ngono kuwi. Nggih, pokoke ciri-cirine lanang kabeh. Sing siji ming durung karo wis. Mulane ngerti pengumumane kuwi durung kowe. Ngerti pengumumane kuwi durung. Nah, kecekel siji berarti. Pun aman. Pak Kapolsek sampun setunggal kecepeng. Sik kowe iki ngomong apa? Ana wong edan loro. Loro lanang kabeh. Sijine nek takoni Ditakoni le njawab durung. jenengmu ngendi? Sapa? Omahmu ngendi? Durung. Wis madang? Durung. Sijine Angger takoni le jawab wis. jenengmu sapa? Wis madang Wis anak undi wis. Wis. Krungu kabare urung. Durung. Ah, berarti siji. Itu apa? Aman. Seneng ya duwe kanca ya. Nggih. Nah, durung kecekel siji wis. Nek Kecekel kowe wis siji. wis ngerti. Aku wis. Wong loro edan kabeh iki. Waduh wae lah. Ning rezeki ngoten niku le kandha nek anu enten Nek biasane anggere ana sing kok ngono ki tambah rezeki. tambah rezeki. Amin. Nggih. Ya. Ning sok nular ten wiyaga. Wah, apa Ben? Nggih. Oh, ana sing wis ketok ciri-cirine urung. Wiyaga. Sik kancane do ndelok ming madang tok terus jalan. Ya biasane mulai kecelek ketularan ya. Jalan niku. Nah niku pancen ora edan niku. Ya pancen nambani asam urat. Ya pancen, Ayo, gentenan. Ya. Pamundutan saka streaming akeh banget Pak iki sing padha. Ya. Kula nggih streaming ini. Kowe ya langsung tak Apa subscribe dalam seno. Iya, streaming swinger ki nek do komen sok do ngawur. Oh, nggih. Kadang kala ana sing tok komen iki sok ora dadi-adi. Wong Bu Bupati lagi ngendika ya ana sing wis komen nang kon streaming. Bu Bupati le ngendika kok dangu nggih. Ya lek ku balesi ya mbok sampean nanggepe wae cerewet aku ya. Dipun ngabdi kepatihan. Sareng kula tampi timbalanipun Madu Kendra ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun katemping samirana kumiti racaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir. Wanter sabda pangandika Paduka kepareng abdi cumadong dawuh kawula nun nggih anak Prabu. Paman Loso Jenar nggih. Kadiparan hangresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina. Paman Loso Jenar. Menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakara luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Medhahipun para abdi Petruit mboten kendhat angenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca Paduka anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun. Paman Loso Jenar nggih. Ndadosaken suka Marwata Suta raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina.
pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsaning manira Paman Patih Plasa Jenar. Kawula non kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing ngabdi kepatihan namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ing ngabdi kunjuk sandhapada paduka anak Prabu. Kula tampi dawuh sami-sami Paman Plasa Jenar kaprayogakna anggonira ngadhep ngarsaning manira Paman Patih Sengguni. Kawula non sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Ngastina. Bapa Mrebandurna, Bapa ing Sukalima, sarawuh paduka kula ngaturaken karaharjan rawuh jengandika Bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina. Bapa Mrebandurna, Bapa ing Sukalima. Astaka swala sila berdaba, swalu kimbel, sumorante hawela, welaha. Nun inggih, Ger. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widada. Niskala sawanipun ingkang Bapa nir ing Sambikala Durga Mendhak Kala Sirna nama kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ngger anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah Bapa Durna mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima ngger kawula naknan Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datlaya Praja Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula non nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Awangga. Namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka ing Awangga kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula non sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Raka ing Awangga Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarma. Lho Diwaji sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarma. Dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Wis tampa sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Waratakna mring sagung kadaningsun para sata Kurawa. Kang bodhang gandung sebo lan tatanan para wadyabalaja ingkang padha saur manuk. Jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Kartomarma. Lho iki. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Koko Prabu. Sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana. Wangsul ngersanipun Paman Plasa Jenar Bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambaya ngirawuh jengandika sami wonten Datlaya Praja Ngastina. Bapa Durna Paman Harya kepatihan apan menika sanes dinten pasewakan ingkang mirunggan lan saben dinten dipun wontenaken madyaning negari Ngastina. Nanging kaselakna toling raos daya-daya kula nglempahaken sangganing para sepuh mila menawi wonten lebatipun ingkang putra Duryudana sewu-sewu kalapatan kula mugi diagung pangaksami Paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang yup wonten ing pepada paduka anak Prabu ing Ngastina. Jernyatanipun kula menika sampun kadhapuk minangka Wrangkanata ing Ngastina. Mila menawi wonten bot repoting penggalih paduka menapa malih bot repoting negari Ngastina. Sampun malih tokat timbalaning Wancirina nadyan kadhawuhaning Wanciratri. Ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina. Mila ingkang saking menika nggih gandeng ingkang bapa sampun kepareng sowan mugi ambabarana menapa ta wigatosipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene lan adat ingkang sampun kepareng ambabarana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih kados kula gelak lampah kula
Daya-daya prapteng wonten ing Datu Liya Praja Ngastina. Pangajaping manah tan boten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda pangandika Paduka anak Prabu Ngastina. Gandeng samangking Bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datu Liya Praja Ngastina tumunten Ambabarana dhateng ing Bapa ing Sukalima mugi kepareng suka paring dawuh. Wonten wigatos menapa dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bener adat ingkang sampun. Ingkang Bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda Tama Paduka anak Prabu Ngastina ngger anak kula anak Prabu Duryudana. Yayi. Semanten ugi kula ingkang ngraka ngawangga. Mboten wonten sanes kejawi namung tansah angrantu sabda pangandika Paduka Yayi Prabu. Mugi kepareng enggalih Ambabarana sejata sing pasewakan menika wonten paridamel menapa Yayi? Yayi Prabu Ngastina. Long-long rambyang linggang driya Rewang Candra katawengan sumo ing dias katuritan limut kabiyataning ujit ram remendri ya ma nawung kekunging bang wisesa Pamandarya wonten dawuh nggih anak Prabu Bawaduna wonten timbalan nggih Kakang Prabu Garwa kawangga wonten dawuh Yayi rinten panteraning dalu kula menika mboten badhe saged pisah kalawan anggen kula tansah angen nam dhateng kawontenanipun kadang kula para Pandhawa nadyan jagat menika sampun sami nyebat yen tawisipun Kurawa lan Pandhawa menika sederek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabtuwarga monggo angenipun sami badhe mestani ning tumrap Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru munggo ing cangklaan Pandhawa menika kula anggep mengsah kula piyambak gumlaring jagat menika boten wonten ingkang kula anggep mengsah satru bebuyutan kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa mila slaminipun menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang gesangipun Duryudana menika boten badhe ayem boten badhe jenak tuwin boten badhe kepenak manah kula rinten pantaraning dalu tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa rina wengi ati kula menika tansah dipun gegasah dening para Pandhawa inggih bab samukawisipun boten ateges negari menika kula namung minangka dados dapur Ratu Wakil nanging sampun sebar wonten ing jagat bilih Duryudana menika Nalindra Ngastina Duryudana menika Nalindra ingkang menang gadhahi pangwaos tumraping negari Ngastina ewa semanten nadyan sampun kula tetepaken wonten ing manah menawi kula menika Nalindra Ngastina ewa dene tansah gumana musik wonten manahipun Duryudana
menawi ngantos Pandhawa ngucik dhateng negari Ngastina tan wurunga negari Ngastina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Mila mboten maneh mboten mukal menawi pendak-pendak kula ngawontenaken parepatan, pendak-pendak kula ngawontenaken pepanggihan, pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan madaning negari Ngastina ingkang dipun rembag mboten wonten sanes kejawi namung Pandhawa. Kados pundi srananipun Pandhawa sageta cupeta umuripun enggalo sowan dhateng panguwasaning Gusti. Kados pundi Pandhawa enggalo tekaning pati sampun ngantos gegasah dhateng manah kula. Mila mboten benten kaliyan ingkang sampun girembag wonten ing madyaning pasewakan ingkang sampun kepengker. Dinten menika kula ngempalaken sangganing para sepuh inggih namung badhe kula kanthi supados sak mangke saged damel srana, supados sak mangke saged dados jalaran sirnanipun para Pandhawa. Kula mboten kepengin Pandhawa lono urip wonten ing jagat raya. Mila dinten samangke kula aturi paring pangandikan baka setunggal. Kawiwitan saking Paman Harya Sengguni Bawadurna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga ingkang kula anggep srati kula, ingkang kula anggep pini sepuh ingkang saestu njombani sarta nglabuhi dhateng pun Duryudana. Kula nyuwun supados dinten menika pikantuk karti sampeka ingkang sae supados samangke Pandhawa sageta cupet umuripun gumelar wonten ing jagat sageta Pandhawa tumunten mapan wonten ing neraka yamani. Awan wonten dawuh nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Miturut Paman Harya Sengguni srana menapa malih ingkang kedah kula ginakaken supaya Pandhawa ndang cupeta umure, supaya Pandhawa ndang modar aja nganti urip wonten ing jagat raya. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Paribasan sampun ketelasan pemanggih, anggen kula munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina menawi ngrembag babakan para Pandhawa. Utaminipun ngrembag babakan perkawis pejahipun para Pandhawa. Nuwun sewu. Paduka sampun priksa piyambak sampun marambah makaping-kaping anggen kula damel srana pejahipun para Pandhawa ewadene Pandhawa mboten nate saged dipun krenah cintrakanipun pendak-pendak Pandhawa dipun budidaya cintrakanipun malah waluya nirmala temah jati temah mulya tegesipun malah pikantuk kanugrahan pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun malah kinayoman dening panguwasaning Gusti ngakarya luka. Nuwun sewu nggih. Lupya ingkang sampun kelampah. Sampun kaping pinten kula menika damel srana pejahipun para Pandhawa ewadene bab cabar gagar wigar tanantuk karya. Nalika Bratasena kula cemplungaken wonten ing Sumarupas. Mboten pejah Bratasena malah pikantuk tirta rasa kundha kamulyaning jagat. Sinten ingkang saged ngunjuk setunggal kendi menika kekiyatanipun wuwuh 100 gajah mongko Bratasena kelampahan ngunjuk 8 kendi ateges kekiyatanipun Bratasena menika menawi sampun murka kekiyatanipun sami kalian kekiyatanipun 800 gajah menika nggih nalika Bratasena kula loropaken wonten ing Wanamarta supados babat wana pamrih kula supados dipun pejahi dening para bangsaning jim berkasaan nanging Bratasena mboten saged pejah nanging malah pikantuk negari Ngamarta inggih negari Ngendraprastha. Nalika Bratasena wangsul wangsul dipun jangka pejahipun jernyatanipun Werkudara menika dados kekiyatanipun Pandhawa. Nanging nuwun sewu pundi ingkang kelampahan? Mboten wonten ingkang kelampahan. Malah ingkang mestinipun kedah menawi dipun petang sarana kamanungsan kudune tekaning pati. Nalika Pandhawa mapan wonten ing kutha Pramanakati wonten ing bale Sigala-gala wonten ing Waranawata mlebet wonten ing pesanggrahan dipun besmi mawi geni ingkang murup mangalat-alat tepung gelang kekalangan mboten wonten papan kinarya lumajar mestinipun menawi petanganipun lumrah Pandhawa 5 mati, Pandhawa 5 musna, mati wonten madyaning bale paleremanipun para Pandhawa. Nanging nyatanipun Jawi.
ing atasipun dipun obong lor kidul wetan kulon kok mboten saged pejah ewa semanten malah mulya ngawibawa wonten ing wana ngeka cakra menika ateges nuwun sewu kanthi srana menapa kemawon Pandhawa menika mboten saged dipun pejahi Pandhawa menika mboten saged dipun krenah cintrakanipun menika ingkang dadosaken bingung manah kula ing atasipun Pandhawa menika jalma lumrah Kurawa ya jalma lumrah padha-padha turasing Begawan Wiyasa ning kok bedane bumi karo langit yen Pandhawa persasat kaya diayomi dening sing gawe urip yen Kurawa persasat kaya dikiwakake karo sing gawe jagat nah ingkang saged kula sebataken sing boten adil menika boten kok titahipun sing ora adil sing kuwasa mangkir miyin nggih mangkir miyin sampun kesesa nglepataken dhateng ingkang kawasa nyuwun pangapunten seklimah pengendika panjenengan nglepataken dhateng ing karya jagat menika mangke menawi Gusti paring bebendu dhateng negari Ngastina ingkang ngraosaken boten namung panjenengan piyambak nanging kawula sak negari Ngastina nderek ngraosaken sampun ngantos panjenengan nglepataken dhateng ingkang kawasa nuwun sewu menika mangke badhe boten sae kedadosanipun lajeng kula kedah kados pundi srana menapa ingkang kedah kula tindakaken nuwun sewu lho nggih janjanipun menawi kula petang-petang wonten mriki menika wonten tetiyang ingkang mestinipun saged damel srana pejahipun para Pandhawa dasar sampeyan opo matur ing kaya mekaten mergi Pandhawa menika dados siswanipun guru menika mesti ngerti dhateng keringkianipun Pandhawa. Ewa semanten menawi ngrembak bapatine Pandhawa kok saur manuk kemawon boten, munjuk atur kemawon boten. Nuwun sewu. Menapa inggih saged dipun wastani nek tata lair piyayi menika ceciklu wonten Ngastina ning batin ngemuli karo para Pandhawa. Tata lair tresna karo wong Ngastina ning batine ngrangkul karo para Pandhawa. Buktinipun ingkang dipun rembak patine para Pandhawa wong dheweke ngerti keringkianing para Pandhawa kok tanpa matur tanpa paring pangandikan niku ateges wisuh lumuh ngentasi perkara kose Dewate kose sabar kandhak bleguduk suwanu gembel sumarante hawela Kakang Durna nggih ora usah dadak mbok sebut mboten samang sebut jenenge ora usah mbok arani sing jeneng wong tua kaya kula niku mang balang liring mawon wis krasa kok Depate mang lirik mawon kula iki wis krasa merga wong tua niku perasaane peka heeh nggih sampeyan krasa kena ngapa sampeyan krasa kok ora munjuk atur merga kula bingung sampeyan Pandhawa menika murid kula Kurawa menika siswa kula apa ya wangun apa ya bener ing atase kula menika guru lah kok kula mbelani salah sijining siswa kula menika mangke disebut guru sing ora iso digugu lan ditiru kula menika kudune tresna karo Pandhawa ya tresna karo Kurawa pengajaping ati kula menika rinten pantaran dalu sing kula goleki mung kepengin Kurawa karo Pandhawa ki bisa ana rukun aja padha pregejegan aja padha bentak sirah niku kekarepaning wong tua nuwun sewu nggih pripun sampeyan duwe gagasan kaya ngoten kena mawon ning sampeyan sakniki kudu krasa sampeyan sakniki mukti teng pundi teng negara Ngastina isa entuk brana picis pangkat derajat sapa sing peparing anak Prabu Duryudana sinuwun Prabu Dastarata tegesipun sampeyan urip niku urip merga mukti teng negara Ngastina mestine nek wong iso ngrasake mukti teng negara Ngastina niku labuh labet karo negara niku wis sak trepe ning kenging menapa sampeyan mboten labuh labet tumraping negara Ngastina mangke liyen to nek Ngastina niku ketekan parang muka ana wong sing arep njongeng kawibawane anak Prabu Duryudana Durna niku mang dokok marep kula mati kinarya adege ngalandhanipun anak Prabu Duryudana kula sago kula mati aja kok ming dadi batang dadi bledok si bleget apa waton dadi cagat waing anak Prabu Duryudana kula sago ning nuwun sewu nek perkara nglabuhi kok mateni murid kula sing kula tresnani para Pandhawa nuwun sewu lho Dik Patih niku sanes pakaryan kula Batuna wonten dawuh nggih menawi jengandika mboten saged lan mboten purun damel srana pejahipun para Pandhawa dinten samangke saged kula wastani tata lair Bapak Durna menika nderek kula ning batin sampeyan niku mungsuhe Duryudana mudhar ora
Ya. Wong ki saiki didelok muktine nendi, le peparing sapa, ya kudu manut karo sing peparing. Ora kok njur sak kepenake dhewe. Nuwun sewu nggih, menawi dawuh ngaten menika, manah kula bingung. Boten usah bingung. Ajrah kalian melaking Jawata, Duryudana sing nanggung. Nek ana dosane, ana lupute sing kudu mangsandhang, kula sumpahke teng jagat manggawe karti sampeka piye carane Pandhawa tekaning pati. Nek ana dosane, ana lupute, kula sing nanggung, kula sing ajeng nyaur sesuk upama kula wis tekaning pati. Niku nganten niku saniki mangendika. Ora ah-oh. Pendhita Komeng ah-oh. Oh nggih. Bila dinten sampeyan kula aturi paring dawuh. Sampun wigih ringa-ringa kula mbetahaken karti sampekanipun Bapa Durna. Kula mbetahaken keringanipun para Pandhawa. Kendas malu gempol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu lho, Nger. Inggih kula badhe matur namung semunipun astunipun menika cengkah kalian batin kula. Wis ta, rasan dadak werna-werna. Gek ngendika keringkiane Pandhawa kuwi menyang endi kok dadak cengkah ro batin pun gek paring pangandikan. Oh nggih Dik Pati nggih ya abot tenan wong suwita menika nggih Dik. Nggih. Kudu iso ngerti sarta kudu iso ngaturake dharma bekti ya. Ya. Kula lakoni kaya ngeten iki mergo nggen kula tresna karo wong negara Ngastina. Kula lakoni kaya ngene iki mergo kula tresna karo para Sata Kurawa. Eka. Oke. Kula ajeng matur. Nggih, ngaten. Kakang Durna niku kudu sing tetep tangguh-tanggun. Nuwun sewu, Ger. Pandhawa menika menawi dipun prail utawi dipun pisahaken menika mboten saged pejah. Amargi Pandhawa menika gangsal kekiyatan ingkang mboten saged dipun pisahaken. Mila menawi kedah mejahi para Pandhawa menika sareng 5 cacahe. Upama Werkudara menika dipun pejahi piyambak, oh mboten badhe saged pejah. Kanthi srana menapa kemawon mboten saged pejah. Pandhawa menika 5 cacahe. Ngaten? 5 menika setunggiling angka ingkang sanget ageng tumraping daya kekiyatan. Dasaripun wonten negari Ngamarta menika panembah 5 menika sanget dipun tindakaken dening para kawula sak negari Ngastina. Turta dasar negari Ngastina menika ugi utawi dasar negari Ngamarta menika ugi 5 cacahe. Mula nek 5 menika dipun prail-prail mboten saged isa. Ning nek 5 menika sareng dipun pejahi menika badhe dados sarana pejahipun para Pandhawa. Terus carane piye? Sampeyan mangparing pangandikan nek 5 cacahe niku carane pripun? Ya Pandhawa 5 cacahe kuwi dikrenah patine, dikelumpukke. Ning endi ning alas apa ning segara terus dipateni bareng. Monggo 5 ning Pandhawa kuwi duwe kekuatan dhewe-dhewe. Pancen bener Dik Pati. Kekuatane Pandhawa kuwi luar biasa. Sing barep ya kuwi anak Prabu Puntadewa. Wong sabar sak donya iki sapa sing nguli anak Prabu Puntadewa? Sapa wong sing ikhlas sak donya iki sing nguli anak Prabu Puntadewa? Ah iki aja kok dijaluk bandane. Dijaluk patine wae. Nek kanggo kabunganing wong liya, nyawane diwenehke dening anak Prabu Darmakusuma. Nggih. Aja kok dijaluk patine, dijaluk bojone wae dikeke kok. Mergo kanggo kabagyaning wong liya, dheweke ikhlas lahir batin, ora grundel, ngono. Aku tawar njaluk kok. Oh. Ming ra penak atiku. Nggih. Nika napa-napa diwenehke wong ikhlas wong sabar. Nika kekuatane ning gone ikhlas lan sabar. Nika mboten ngungkuli kalih Sri Prabu Darmakusuma. Mula kalau kengrat padha ngundangake nek anak Prabu Puntadewa meniku getihé putih. Oh. Sami kalih kula. Nggih to. Nggih. Ngaten. Terus Werkudara. Werkudara niku nggon kasantosan, nggon kekuatan. Ngaten. Werkudara niku nggon kekuatan, nggon kasantosan. Sapa sing kekuatane ngungkuli Werkudara? Kula tak takon. Kulawa 100 cacahe kemawon menawi dipun tanding kekuatane kaliyan Werkudara menika mboten ajeng isa padha. Ngaten. Sapa Kurawa sing digdaya kaya Werkudara, sing santosa kaya Werkudara? Mboten wonten. Sing jeneng Durmagati niku bedol telowe dadak duyuhi sik kok. Nggih. Ming bedol tela lho. Werkudara dasare wis ngombe tirta rasa kundha, kekuatane 800 gajah. Nek wis ngamuk Werkudara niku mboten wonten sing iso mambengi kekuatane Werkudara. Niku nggon kasantosan. Tur dasare Werkudara niku kejaba kasantosan, wonge doko kau
ora tau basa, ora tau tata krama, ning lair batine suci. Werkudara nika resik atine. Nggih. Saniki Janaka. Terus keringkiane Werkudara niku nggih napa? Kemen dening ngomong keringkiane kok wis tekan Janaka. Keringkiane Werkudara niku wonge ora tau nyelaki dawuhing wong tuwa. Tansah ngajeni karo dawuhing wong tuwa. Werkudara niku nek didhawuhi napa-napa mesti manut. Werkudara kowe mlebu alas kono. Ning kono ana kaya ngene. Lebonono. Golek ana, mesti sendika. Nadyan janjane dheweke durung ngerti, ning merga madhep manteping musik Werkudara, linambaran percaya. Ya merga percaya lan madhep mantepmu iku napa sing digoleki iso kasembadan. Oh, ngoten. Nggih, niku Werkudara. Mula nika nek dithuk karo wong tuwa kaya kula, kaya Sang Mahatmarsya Wara Bisma, kaya Sang Begawan Wiyasa. Wah, Werkudara niku manute ra jamak-jamak. Kandhane mah Lho, kula niku ngedongi kok. Lah nggih, kula ya ngomong tenan. Lah saniki Janaka. Janaka niku kekuwatane teng pundi? Janaka niku kekuwatane nadyan nika lancur ing jagat langing bawana. Janaka niku Debya Sura Sekti Kalintang Jayaning perang. Tinata Mendadina Menter. Tinumbak buntung. Nggih, rasah kesusu Kakang Durna. Jame ngoyak. Oh nggih. Janaka niku aja kok nek ngamuk aja kok titah swantah. Dewa